Iya, monggo dipunaturaken wonten Wuyung. Nganggo bawa para nduk. Manut. Oke, ngangge bawa. Monggo dipunaturaken wonten ngangge bawa. Monggo dipunaturaken sesuarakan Revani Camporosari, so pasti bisa. Monggo. Rino wengi dadi ati Kue tugasmu nyanyi, jangan mendengarkan Iya. omongan yang enggak gitu. Sang no. mburi barang kok tugasnya aja ganggu. Ya ora ganggu no, kene bicara yang lain kok. Monggo lajengaken yo. Tanpa dahar, tanpa nindra, gayung yon marang selirane tansah gumawang ing netra jero ati kadung tresno dan liya among selirane satemah lara asmara. Monggo dipunaturaken wonten Langgam Buyung sesarengan Ray Vanessa Camporosari, so pasti bisa. Maho DN Pro Audio Bumina Entertainment. Terima kasih. Ya, ya. Halo, halo, halo. Yuk, ya, yuk. Yuk, ya, yuk. Neng omah bingung, lo lo lo. Lo lo lo, lo lo lo. Halo, halo, halo.
ora sing muni. Ngono yo ngawur. Ugi ngaturaken sugeng kundur dumateng para tamu agung ingkang sampun ngersaken badhe kundur. Soang-soang matur sumbahun atas rawuh panjenengan sami. Mugi keselamatan karajan tayah pinayungan dumateng panjenengan sami ngantos dalemipun piyambak-piyambak. Amin amin ya rabbal alamin. Monggo Nduk, lajengaken yo. Ayo, cepong ketrek yo. Revanis Saborsari. So, pasti bisa. Asik ya, Mas. Asik dong. Terima kasih matur suwun diajeng putrine malah sampun ngaturkan satunggaling tembang wonten